Halo rek, blakrak blusukan di burine Royal Plaza ono dimsum sing jarine wong-wong paling enak nang Surabaya Selatan. Spesialis dimsum mentai sing jeroane topping isiane keju, crepes ayam karo sosis rek. Panggone pinggir dalan pas ning ngarepe SMP Widya Dharma daerah Jetis Kulon. Dimsum nang kene ku wis akeh wong ngomong paling enak di daerah Surabaya Selatan khususnya Jetis, Ketintang dan sekitare. Gawe rego gak usah khawatir, iki sangat terjangkau dengan kualitas dimsum sing sepadet iki rek. Iso tumbas isian 6, 10, 20. Terus sing aku seneng maneh lek engke saus mentai ku akeh koyo ngene lho rek. Teko ujung ke ujung semuanya dilapisi karo saus mentai sing melimpah. Mari dikei mentai langsung ditos dipanggang koyo ngene, aroma smokine swedep rek. Tuku dimsum nang kene rek tenange gratis chili oil. Pas ndek kene aku tuku dimsum mentai original isi 6, terus dimsum mentai mix cheesy isi 20 sing dibagi toppingnya 10 iku full cheesy dan ori rek. Selain dodolan dimsum mentai, wong yo dodolan kentang goreng ndukure dikei mentai koyo ngene lho, unik iki rek. Lek ngekei mentai yo akeh, mari ngono terus ndukure ditors koyo dimsum mentai. Iki gawe daftar regone murah meriah, nang kene konsepe take away ya rek. Nah lek awakmu beli 9 dimsum nang kene ono loyalty card bakalan oleh gratis dimsum mentai plus es teh. Jadi sak bentuk dimsum nang kene pasti oleh loyalty card. Nah wonge yo nerima pesenan langsung hubungi iki. Panggon iki jenenge dimsum Mami Happy rek. Lek awakmu mager iso order melalui ojek online. Wis tersedia di berbagai macam aplikasi ojek online yo. Delon rek dimsum mentane bener-bener menggoda, ukuran sing isi 6 sampai isi 20 ya aku tuku. Padet lemu-lemu opo maneh dicampur karo chili oil sing pedes koyo ngene. Oyo ancen dimsum mentai iki dinobatno dadi dimsum mentai paling enak di Surabaya Selatan iku gak salah. Delon dicakot ngebrul sampai lugur koyo ngene rek. Jeroane krenyel-krenyel padet opo maneh sing isi 20 iki cocok gaweamu lek pengen party bareng kancamu mangan dimsum. Daginge ku nang kene kroso banget dimsumi, dicampur karo chili oil pedese bener-bener garai nagih rek. Jadi wong Surabaya Selatan khususnya area Jetis, Ketintang dan sekitar lek golek dimsum mentai tak sarano mampir ini. Kentang goreng mentani iki worth it untuk kalian coba rek. Pokoknya panggone di daerah Jetis Kulon ngarepe SMP Widya Dharma. Tepatnya di Jalan Jetis Kulon 1 nomor 57. Buka ke jam 3 sore sampai jam 10 malam ya rek. Jadi gak usah kesuwen langsung gaskan rene ya rek.